Zikirlah la ilaha illallah, besok wajahmu akan glowing di akhirat. Awake dhewe sok nek petuk kancane padha bingung bingung pangkling kabeh. Hebat kae. Telukan aku bat kae. Lah raimu kok glowing, aku mbiyen la ilaha illallah. Ngono yo bat. Ya, besok ning akhirat awake dhewe petuk neh. Tapi wajahmu gak ngene iki ya, wajahmu sok glowing. Qala al-mu'allif rahimallahu taala nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrari fi darain amin. Al-babu tsaniya utai bab kang nomor 2 iku fi fadilati la ilaha illallah, menerangkan tentang keutamaan la ilaha illallah. Allah menciptakan surga bagi orang yang menerima la ilaha illallah. Allah menciptakan neraka bagi yang menolak la ilaha illallah. Kuncine swarga la ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Sampai la ilaha illallah ini menjadi kuncine suwarga. Nah, niki penting muni la ilaha illallah niku penting. Mangkane nek jenengan nerokno sebute wong kuna-kuna biyen niki rada owahana. Ya. Gitu. Wong biyen niku nek nglorai putune katok lak nganggo kesebutan la ilaha illallah, tapi kok diwaca separo la ilaha illallah. Bocah pangel ra mloroane. Kan ngoten nggih wong biyen. Muni asyhadu billah yo gak iso. Satu billah. Mestine niku asyhadu billah. Aku bersaksi dengan adanya Allah taala. Karena apa? Semua yang terjadi di muka bumi ini tanpa izin Allah tidak akan mungkin untuk terjadi. Makane la ilaha illallah niku penting. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Manutai sapane wong iku kala ngucap sapa man kula yaumin ing dalam saben-saben sedina la ilaha illallah, ing kalimah la ilaha illallah. Nek maca ping pira mi'ata marratin kelawan ambal kaping 100. Sa'a mongko bakal teko sapa man yaumal qiyamati ing dalem dinane kiamat wa wajhu utai wajahe wong iku kal qamari lailatal badri, iku kal badri kaya bulan purnama. Barang siapa yang setiap hari berucap la ilaha illallah ping 100, besok teko akhirat wajahe glowing jeling masyaallah. Ya. Ning akhirat wajah murup koyok bulan purnama, tanpa screen care, bayangno, tanpa krim malam, tanpa perawatan krim siang. Aku roh dewi lho niku ya. Krim siang niku regane 400.000. Krim malam ya 400.000. 2 minggu entek. 2 minggu 800.000. Gitu. Sak wulan tak hitung niku 1.600.000 perkara rai tok. Lho nggih. Besok nek sampean la ilaha illallah wis teko akhirat niku wajah sampean gak burek-burek ngene iki. Masyaallah aja kok burek-burek kabeh. Ora yo. Tapi jenengan saiki karo besok ning akhirat panggah ayu ning akhirat tanpa screen care niku sampean murup masyaallah. Kaya arep bodho kali yo. Nek arep bodho kan budal salat itu kan jenengan murup kabeh wajahe. Mlaku kolor, mlaku ngidul arep salat Idul Fitri ta ya. Oh iya, sing kok masjid ngiwasi ngetan mulai kok gawangan murup lap. Murup dari ujung rambut sampai ujung kaki. Nek perlu mlakune cincing-cincing. Mergane nyapa wis kudunge anyar ya to, kalunge anyar, klepatno rene klambinya, sikile jek duwe behel. Apa jenenge? Apa? Bingkel.
Nek pelaku terus dicincing-cincing karo demu-demu. Pamer. Masyaallah. Qala al-mu'allif rahimallahu taala nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrari fi daraini amin. Zikirlah la ilaha illallah, besok wajahmu akan glowing di akhirat. Awake dhewe sok nek petuk kancane padha bingung bingung pangkling kabeh. Hebat kae. Telukan aku bat kae. Lah raimu kok glowing aku mbiyen la ilaha illallah. Ngono yo bat. Ya, besok ning akhirat awake dhewe petuk neh. Tapi wajahmu gak ngene iki ya, wajahmu sok glowing. Mare wong wedok saiki gak glowing, gak usum lho ya. Tenan, guru-guru pacaan niku wong wedok iso nambah dosa barang. Lah piye nek diceluk sing lanang jak turun jape misak koke. Nggih ta? Dek ayu ndang turu wis bengi koke. Dilungkas. Bareng tak enceng ning kamar raine ijo. Masker. Aja dikipasi ngene. Pas. Aku ora sapa-sapa, bojoku dhewe. Raine tak delok ijo, bareng ojek dikipasi. Ha ta Bu ya? Bar dikipasi terus piye? Bar dikipasi terus diraupi, ya ta? Diraupi cek nganggo apa neh kae? Krim malam. Mbok apa ora jenenge aku, cek dikipasi neh. Lah wonge bar maca aku wis keturun to. Lah pokoke dosa wong wedok dijak ndang awet gadang awet-awet akhire sing lanang keturun dosa, Bu, dosa. Dosa. Qala al-mu'allif rahimallahu taala nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrari fi daraini amin. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam afdalu dzikri utawi api-api zikir iku la ilaha illallah. Api-api zikir niku la ilaha illallah. Abdul dzikri utawi api-api zikir iku la ilaha illallah, kalimah la ilaha illallah. Wa abdul du'ai utawi luweh api-api donga iku alhamdulillahi, kalimat alhamdulillah. Kenapa zikir terbaik itu la ilaha illallah? Karena kalimat la ilaha illallah Allah menciptakan surga. Karena la ilaha illallah bagi yang menolak akan dimasukkan ke dalam neraka. Ini kalimat zikir la ilaha illallah. Enek hadis yang dikatakan oleh Sayyid Ali Al-Mursafi menirukan tentang hadisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyid Ali Al-Mursafi ini ndawaken ngeten. Mangqala la ilaha illallah wa maddaha hudimat arba'atu alafi dzambin minal kabair. Sing sapa wonge ngucapke kalimah la ilaha illallah, ndawakno kalimah lanipun la ilaha illallah. Artinya lanya lebih panjang daripada huruf-huruf yang lain. La ilaha illallah, maka bermanfaat setiap kali la ilaha illallah, menghancurkan 4.000 dosa besar. 4.000 dosa gede dijur karo Gusti Allah. Ping pindho 8.000, ping papat pira? 16.000, ping 8 32.000. Masya Allah, dosa gede entek kabeh. Makanya wong sing ahli zikir pasti masuk ke dalam surganya Allah Ta'ala. Nek kono nek tulisane, lha dosa sing ndi to Pak? Berarti aku oleh 3 dina tok dosaku entek kabeh. Rong kepara. Wong kadang-kadang awake dhewe iki nglakoni dosa gede tapi ora krasa. Contoh Bu ya. Contoh ini untuk balance, untuk keseimbangan pikiran kita. Kanjeng Nabi ini pun dawuh ngeten. Nek enek wong lanang ngambung wong lanang, ngambunge dengan nafsu. Enek wong wedok ngambung wong wedok, ngambunge dengan nafsu, itu dosanya sama dengan zina kepada ibunya sendiri 40 kali. Wong lanang ngambung wong lanang, wong wedok ngambung wong wedok. Ngambunge nganggo nafsu. Kuwi dosane padha karo zina ning ibuke dhewe ping 40. Zina ning ibuke dhewe sepisan dosane padha karo mateni 200 nabine Gusti
Allah. Berarti piro niku? 200 ping 40. Loro ping 4 8. 8 piro niku? Piro? Sing biyene nyekel kalkulator lho. Niku lho dosane ngambung wong lanang karo wong lanang, wong wedok karo wong wedok ngambunge nganggo nafsu. Lah awake dhewe pola lali jaman pacaran biyen. Sing diambung ora wedok karo wedok tapi lanang karo lanang yo. Nggih to. Jaman awake dhewe jek nom-noman kene. Kan nek pacaran kan rukun ngono to nggih. Nggih mboten. Sampeyan kok gak pacaran to? Alhamdulillah ya. Lah bocah saiki nek pacaran niku los karo dol Ibu. Lagi pacaran tok niku lho rumangsane wis teke de kowe untel-untelan ya wis mulih raul-ulian ya tak delok niku masyaallah. Kula niku nate liwat teng gurine stadion ngajo lho Gajah Kembet. Nek bandulan sayut. Aku jek ada. Wah, tas sitok. Nah. Loh, tapi tas sitok kok awake ndase kok loro aku ngono. Ketoke awake sitok, tapi ndase loro. Bareng montorku so cedhek-cedhek bae nek calon angkat cah wedok pacaran pangkon-pangkonan bandulan. Sing wedok dipangku karo sing lanang bandulan siut. Kan nek kok dodolan kan awake sitok ndase loro to, Bu. Lah iya masyaallah, lare sakniki ngoten niku. Maka zikir itu penting untuk penghancur dosa kita. Munggo Gusti Allah orang ngawi zikir ngene iki repot awake dhewe. Piye nek mun lebur dosa padahal kehidupan dunianya sementara, di akhirat yang selama-lamanya. Urip ning donya enggak ada yang lama, enggak ada. Paling banter sakniki 70 ya. Ya, paling wis lenggih ta. Padha karo sampean reuni kan. Nggih ta? Wong nek petuk karo wong niku basane beda, Bu. Bocah kok umur selawe, wis rapi bareng sampean? Urung Nah, dan rapi no. Lah sampean wis ya ngene. Nek umur 30 takoki dhewe nek anakmu pira? Ngono ya nggih. Umure 30. Nek mu kerja neng ndi? Ngono. Nek wis umur 40, pertanyaan dhewe nek wis mantu apa urung? Ya, nggih ta. Umur 50 putumu pira? Mun nek umur 60, kowe kok sehat terus nek mau golek jamu neng ndi? Mesti ngono. Nek gak tuweki pertanyaannya akan selalu salin. Sok ben sampean yo ngono. 10 tahun kas petuk kalih kula, Pak kan buyut wis enek apa urung kan ngono. Kok sehat nek mau golek jamu neng ndi? Ngono umur 5 takok petuk kancane, kancamu sing kaya yo jek urip. Tanyanya pasti akan salin. Ora nek takoki sudah 5 wis rabi apa urung genek. Itu menandakan bahwa kita itu semakin lama akan semakin mendekati dengan yang namanya meninggalkan dunia ini. Qala al-ma'alif rahimallahu taala nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrari fi ini amin. Berikutnya tekan iki mengke. Halaman 22. Qala al-ma'alif rahimallahu taala nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrari fi ini amin wa qala lan dawu sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala dawu sapa Allah taala Gusti Allah taala. La ilaha illallah kalami. Niku sanes Al-Qur'an, bener tulisane qala Allah taala. Dawe Gusti Allah yang tidak dimuat di dalam Al-Qur'an namanya hadis qudsi. Ini harus dikenal. Jadi dawe Gusti Allah iku enek sing diturunkan kepada Nabi Muhammad lalu dimasukkan dalam kategori Al-Qur'an. Enek sing jenenge dawe Gusti Allah yang tidak dimuat di dalam Al-Qur'an namanya hadis qudsi. Hadis qudsi. Ya, hadis qudsi. Qala al-ma'alif rahimallahu ta'ala nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrari fi ini amin. Qala dawu Allah taala Gusti Allah taala. Manut tapi sabane wong entik-entik mengke kok ilang nih tulisane. Mare yo poso-poso ini bahasa belereng. Ini kula ngiwasi kitab ini seklemun-klemun popo ning ngiwasi sampean burek kabeh. Sampeyan sing pedhaan nang kene tak iwasi burek kabeh kan harus klemun-klemun. Mripatku klemun-klemun. Guyon Bu guyon. Sampeyan nek kula sing ngaji aja gampang tersinggung ya.
Wong gampang kesinggung niku, wong gampang kesinggung, gampang muring-muring, ya gampang baper niku penyakit seteruk. Lho tenan. Makanya sampeyan aja gampang muring-muring, aja gampang nesu, aja gampang ngempet napa-napa, los dol kok uripmu dawa. Ya, pikiran buat happy saja. Sampeyan tahu roh enek wong edan seteruk. Genek Bu. Wong edan ki gak tau mikir apa-apa, ngalor ngidur terus dolok prapatan. Renek setruke lho renek ke. Belas regane pikirane los karo dol. Bareng los dol. Qala al-ma'alif rahimallahu ta'ala nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrari fi darain. Wa qala lan dawu sapa Allah taala la ilaha illallah ta kalimah la ilaha illallah iku kalami guneman ingsun. Wa ana utawi ingsun iku huwa ya Allah. Ya, aku dhewe Allah kuwi ya. La ilaha illallah iku gunemanku ya aku dhewe iki Gusti Allah. Wa ana wa mangqala manute sapane wong iku kala ngucap sapa man ing la ilaha illallah. Dakhala mongko mlebu sapa wong khisni ing pangayonan ing perlindungan ingsun. Khisni ing perlindungan. Khisnun maknane bisa dikatakan benteng, bisa dikatakan menjadi gedung. Nek cara mbok-mbok ning kekepan ingsun dikekep kaya ngekep bayi, gendong ya. Masuk pada perlindungan Allah. Wa manute sapane wong iku dakhala mlebu sapa man khisni ing perlindungan ingsun. Amin mongko slamet sapa wong min iqabi saking siksa ingsun. Barang siapa yang berucap la ilaha illallah maka dia selamat dari siksa api neraka. Mudah-mudahan kita besok orang yang ahli la ilaha illallah. Ya, ngeten ya, mangkana akhiru kalamihi la ilaha illallah. Mangkana akhiru kalami la ilaha illallah dakhala jannah. Sing sapa wong ini akhir hayatnya berucap la ilaha illallah matinya pasti masuk neraka. Lha iki kebiasaan yang ada dalam sekitar kita nek ndelok wong sekarat. Doe umure rapatek dawa, ya pake rapatek dawa. Saman tunggoni niku nek wong ejik sadar tuntunana nganggo la ilaha illallah. Apa utangku ning nggonmu cek pira nek mancing ngono. Mungkin nggo dhuwitku 150 terus mbok balekno. Biasane wong niku wong tuwek welingi karo dhuwitku. Nek karo dhuwit weling. Maka nek wong kok lara nem kok jek sadar ki genah dhuwit atusan eketan jan tuntunan nganggo la ilaha illallah. Tapi nek sing lara sok paran wis gak sadar. Gak sadar iki sapa ya wis lali iki ra roh. Aja mbok tuntuni nggo la ilaha illallah. Tunggonono dadi yasini ae. Ya, dadi yasini ae. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Ya, gitu. Ancen wong tuwek karo anak ki beda. Wong tuwek niki nek ndelok anake lara, wong tuwa nek ndelok anake lara mesti ndonga ning ngene Gusti Allah, Gusti nyenan paringi waras anak kula. Nyenan paringi waras anak kula kok ngesano anak kula sing sakit. Tapi nek wong tuwa sing lara ya kuwi anake dungane dhewe. Gusti nyenan lulusaken nek mati bendang mati nyenan paringi husnul khotimah. Iki dungane anak ning gone wong tuwek. Nggih mboten ta? Nggih, lagian kula sering niku enek anake lho mara ning nggonku. Nah, mara nggonku. Nyapa Pak Kan, mbok kula niku lara wis enek petang dina gak doyan mangan. Lah terus karepmu piye? Ndang yasini lho Pak Kan. Ndang ya sini bendang. Anak kurang ajar yo ngene iki. Qala al-ma'alif rahimallahu ta'ala nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrari fi darain amin.